aku yo podo pilek delok lho sang obat papat lah tak ombe pisan. Lah kowe pilek kok malah ngombe iku to? Lah ombe ne opo? Ngarep ngombe liyane ora nang topo kok. Sunggalang kami pun doro, sinarkan kalian Satria nada yang bersari bocor alus. Yo seneng sampean dimatno ki kok Mbak Ririn ya ono ya hene kok wis pancet ae. Wis suwe dan elek ya tapi gak masalah. Iya. Boten. Yang penting kan kita selalu senyum. Lho iya lho Dik, Dik. Karena senyum itu adalah ibadah. Loh. Jadi wong nek mengkerut ae to. Ngene iku tandang mati. Ndang mati. Iya. Ya ndang tuwa ndang mati ya ta. Cepet keriput tapi nek orang senyum. Lho. Tapi dengan satu catatan Doro, senyumlah untuk semua orang tapi hatimu jangan. Oh ngono no, ya. Iya. Jadi aku senyum kabeh wong tapi nek hatiku hanya untuk bojoku. Nah, ngono. Apa aku dhe bojo? Perainan ngene kok dhe bojo sampean iki. Masa perainan urung dhe bojo kok gatelen ngene kan ora penak to, Mas? Ya ora apa-apa gatelen timbang gateli. Iya sih, iku padha-padha padha-padha gatele. Iya. Ning beda maknane. Nek gatel genah kena benda yang bikin kita gatel. Iya. Tapi nek gatel ora gatel-gatel digatel-gatelno. Aku dhewe. Iya, kowe gateli ta, Min? Ora. Aku ora gatel. Gambleki kowe.
Ora apa-apa, wong urip kan duwe jatah dhewe. Enek sing tukang gateli, enek sing tukang gatelan ya to. Enek sing dikukur, enek sing kukur. Sing penting awake dhewe iki gak sah nglore wong liya. Sing penting memperbaiki diri. Dadalah. Nek kowe apik, insyaallah wong liya melok apik. Ora sah nuturi awake dhewe duwe cacat. Bojomu rada cocot ya to. Bojo ki ra itok, bek ra. Iya. Teruske ya, Mas. Teruske sik, Dara. Jiku meskipun kulit hitam bisa dijadikan putih di edit ya ta. Dadi kan nek nonton misale hasil wis to. Lah syutingane apik ya nggone sapa kan ngono. SPJ iki rencana sampean digawe putih raine tok. Ya aja to, ya kabeh. Ben koyo beluk. Dadi nek penyanyine ketok putih-putih kabeh. Oh iya penyanyine ayu-ayu syutinge apik kan ngono. Ya hasil daripada karya ciptanya atau syutingnya SPJ luar biasa. Ya ora ketang sing nyoting ku wireng-wireng bali-bali kan sampe hasil. Kok sama lah ngece sing nyoting ireng-ireng elik-elik lho sampean iki. Lah iki sik mosok iki putih to? Ya ireng sih. Aku kan kenyataan, aku mau fitnah, Mas. Ireng to, Mas? Tapi isek luweh ireng syutingnya ya? Ya pancen aku nek kaos ireng. Dadi kan ketoke ndek coklat-coklat piye ngono? Coklat bosok ya, Mas? Kok coklat bosok lho, sampean bojo ngino karo kancane lho. Nek aku kan ora ireng tapi klawu. Dadi ireng rada bisik-bisik sithik. Sampean kok nek ngece karo sing nyuting, ketoke tenanan nek nyuting kiri sing wajahe sampean diblur. Ya kok nek ketok elek ndra syutinge ngece sing kena to ora aku. Kan ndra diblur sapa diblur ndraine welik diblur ngono. Ra isin sampean. Tapi kan orang ngerti lho, oh iku diblur mergo ririne elek tapi suarane kan ora lali. Oh iya, suaramu kan khas. Khas. Khas masjid. Oh tak kira khas duk ngono. Niki mpun menikah apa dereng, Mas? Sampun. Ya kok isek kaya Joko to? Iya. Gantenge ya. Ya mau punya ireng saya menik. Kan ireng iku kulite, tapi kan wajahe ganteng-ganteng manis-manis piye ngono lho. Tenan ta iki. Delok aso tinggal terus ndek tinggal nek ngenekna ben nyampe tok api.
saya ini serba salah kok. Apa? Ireng manis, umpama hilang manisnya gara irenge, umpama hilang irenge malah diabetes. Nah udah bilah ya mas, aja sampai. Yeah. Guyon ya mas, yeah, wong urip iki perlu guyu, biar imunnya itu naik, biar sehat. Lah dalah. Oke. Meskipun hati kita hancur, di depan panggung kita tetap. Lah dalah. Karena kita sudah mencari uang ya bro. Betul. Iya. Apa bahasanya money? Eh. Apa? Kok money sih? Apa? Apa? Time is money. Oh, yeah. Okay. Waktu adalah uang. Ya, ngono ya? Iya, no. Tapi golek duit terus ya, gak malah ya. Lu mangan dikeki kok ge apa? Rokok dijatah kok. Enak ancane dadi seniman ki. Yeah. Mangan gratis, rokok gratis, ya toh nek sik awak dhewe mentalan mulai sik njaluk gawan ya, Bro. Tak teruske ya, Mas. Alhamdulillah.